goblok wis udan no, air. Tapi tak delok-delok Pak Sudaryanto itu seperti air. Sederhana sih tapi penting. Iya. Nung yo wetengmu aja gede-gede. Bupati kok wetenge gede. Dicilike dhek, Pak. Soalnya gajah niku lak kelon ra tau gelem didelok karo wong, soalnya gajah niku isin awake gede manuke cilik. Lah Pak Daryanto ki wetenge gede gegek manuke. Apa nih? Bosokan nih? Borokan ya apa? Okon borong. Okon borong. Es tehmu jik okeh ra? Masih? Ya kono didol goblok. Dolen disik. Ngolak rong payu. Wis. Takdir.